Piye to? Lah ngopo? Wayahe sapa to? Wayahe sapa to? Wayahe sapa? Lah malah jagongan iki reokan mau remi ya. Loh, iki wayahe sapa? Wayahmu to. Loh, kowe lho. Home, ayo home. Home pi, pi. Sik. Nah, ayo. Hom pimpah pungge mlumah ya. Nah, berarti kowe, ayo lungguh. Kowe. Wayahmu. Kowe. Wayahmu. Gejala stroke kumat. Kumat. Bongko. Oh alah Bu, nek wadu lho. Iki sarap iki kena utek. Aku lagi gendeng. Alon-alon. Tanggapannya atus ngeket utek kena bosok. Duh, kowe iki wis borong to? Pak Pin, pun mireng nggih. Tanggapane pinten? DP ne, DP. Kok jeblesmu? Ah, rada ngalih. Ngalih. Sing adoh. Ngalih. Wong cah-cih. Iya. Ayo. Kok ya Mas rada rono kok. Rono. Ngalih sik. Perapatan ngene perapatan. Lungguh. Nah, sapa ki aku apa kowe? Alhamdulillah. Wong ki nek piye? Wong ki nek jenenge rejeki wis enek sing ngatur. Wis enek sing ngatur. Nah, wong dhewe gak perlu ngoyo ora salto-salto ki yo. ngono kuwi kok. Rejeki nek anu ki yo teko dhewe. Teko dhewe. Nggih, nuwun sewu. Nggih, selamat datang kagem tamu ingkang nembe rawuh. Ibu, nggih, monggo-monggo Bu, nggih. Nah, nggih. Kok mboten beto tas becak niku aku. TF. Ora. TF. Iya. Ganti.
Nyapo. Nyapo Gong. Iki ketae melu rombongan saduk jotos ketae. Ketoke anak bae bondan. Jenenge wong ki nek gemes neng wong ki ya. Heeh. Cukup drijine iki lho. Heeh. Lah kek mosok sak lengene ngene iki. Piye piye? Nek napa piye? Wong ki umume wong ki nek gemes neng wong, bocah lucu ganteng kaya ngene iki lho. Kelak cukup ngene to. Lah mosok kok sak lengene ngene lho. Omong ngono to, Mbon. Piye piye piye? Lah wong ki lek kudune nek mak apa ki gemes neng wong. Gemes. Kuwi cukup drijine iki lho. Ngene lah ngono lho. Lah mosok sak lengene ngene. Sesuk dalah wong loro ae. Dalah wong loro. Lha nyapa to kok nesu ki? Wong wedok ngono ki berarti ngerti wong lanang ki koproh. Jenggot ta, Doi? Wong jenggot kaya makadam. Oh, ngono kuwi tandane berarti jenggotku koproh. Koproh. Lah kudune iki nek sing resik iki piye? Nih, Kaya kowe iki resik berarti. ya ya no. Ngono kuwi. Aku adusku iki ya ora sabanku pon. Awan pon. Lah iki lho 50.000 apik iki lho. Matur suwun Cahayu. Ngono basa ro dhuwit kok matane biru iki. Lah, Cah cilik aja nggo duit akeh. lah. Kowe iki ngono kuwi dadi Kowe karo penipuan. iki aku arek iki kok kancamu kuwi lho. Wis aja bodo tanggapan wong loro ae. Oh, Aku tak karo ngono. iki sikile dihapusi gore iki tok lho. Lho, iki bocah iki megah. Lho iki megah iki. Rono. Jenenge bocah kuwi duwe mamah anyar. Ora cocok. Ndi? Kuwi apa to Mbah Uti wi? Kuwi Mbah Uti. Oh, Mbak Uti. Kok jebles ya? Iya. Iki ra gelem melu rombongan kono. Direkrut. Direkrut. Ora apa-apa, dhewe wong telu wae ya. Kowe dhewe. Wayahmu, Ban. Iki wayahku. Ya, wayahmu gek engko lak bare kono. Heeh. Heeh. Nah, lungguh. Celek lungguh. Nah, lungguh. Nggih, karo mbokmu anyar ngono. Lah dalah bule GPU. Ora apa-apa. Aku sudah, kamu sudah. Karo mbokmu ngono. Piye? Piye? Beda. Bedane. Piye tarine? Piye?
Bisa norek lho kuwi malah kekinian lho kuwi peke. Wong ki kadang iki didelok saka umure. Cara royek ngene iki umure suwi kan ya rayek-rayek. Rayek-rayek. Ya padha karo bojoku kuwi mau. Lek kon joget ngene. Heeh. Samare ucul. Makane isone Dadi jogete aduh kacong. Jeblas. Ya kono mau dicepaki jathe lokeh kok wayah ya. Tak. Totalitas. Kenek watu meneh. Iya. Ora apa-apa yo cara men to ya. Kok sing kok kusuh ngur Pak Ipine lho kowe iki. Cak keranjingan. Ya iya. Jenenge India-indianan ngunyerne iki pisan. Iki bocah udu gasingan nek kok unyerne ngene iki. Enteng kok. Pikirku lek ngebur. Pisan tok ngene iki. Kowe tadi kamu meto? Enggak. Ora mumet tok. Kowe iki nyapa bingung. Lah iki mbok kok delok to. Muni enggak iki arek enggak. Iki kok keranjingan tapi bocah iki kok apik. Mas aku bocah iki apik lho iki. Iki kendang tak ya. Tong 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 deng delang tak ngono ya. Kok kene ndak cahayu. Edrek rono ngedreki Masku nggih. Hop. Kowe kono ki. Tong tong tong. Lah ya to nggih. Ketoke lak kaya dolanan arep entek batune ngono lho Mas aku. Mas aku ki kok magrek-magrek. Mas aku kaya dolanan arep entek batune. Apik. Nah, ya, generasi iki ngono ya generasi nggih. Wong generasi ora coba belas lho kowe iki. Ndukku iki karo tole iki. Lah kok iso ngono. Ya. Mirip iki. Asline kembar iki mbiyen. Iki toke iki. Lah kowe kok iso salting iki lho kok iso. Anu gong iki. Adewe iki ning tak dudoy. Adewe ning kalangan iki bebas. Cuma penghibur. Lah ngono lho. Ngono. Arek kok kapakne kuwi. Lah nek kaya pitik. Lah jare didu karo iki. Iya iki didu ayo to. Kowe tak bayonane. Iki batune bek iki. Lah pikir kowe tak didu tak bayonane sing apik. Wayahmu Ayo Dan. Ha kuwi iki ya jatahmu iki. Kowe njaluk sing ngene-ngene iki gedhean lho. Kuwi ae. Iki ae nek kowe nek ngene-ngene iki gumoh kowe teko omah. Cilik lho. Padha cilike. Nah. Ngono. Ya yuk Mas. Lho sewu kagem penonton niki lagi mundur mawon, pun terang les. Hah? Teman-teman anu kanca
beto mundur nah. Pripun Mas Bung nggih? Odo mateng para hadirin ingkang rawuh menika. Nggih sakmenika Bapak kali ibuke Abdan kali anu nduk sinten niki? Ayu menika nggih Mas Bung nggih menika ampun semper. Tumono lakune kaya ngene iki lho kok. Ndak Cahayu. Kelas pinten? Kelas 2 SD. Namanya siapa? Ainun. Ayun kelas Ainun. Ayun. Sapa? Ainun. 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 Lagi jenenge sapa? Jemingan. Iki 2026 kok jekne jemingan bareng ki lho iki. Jemingan lho. Kelas piro ditekoni? Kelas berapa? Oh, wes ora sekolah kok iki. Hei, Lah cita-citamu dadi apa? Maling. ulang-ulang kamu iki kok keranjingan. Kok muni maling iki sing ngongkon sapa? Mas Wong nggih. Ngonjep. Iki lak ya generasine adewe calon peneruse adewe. Ora cah isin kok. Ada berapa? Nah. Cie. Iki besok nek gawe Facebook wong loro iki jenenge Danun. Abdan Ainun. Lek Pak Boke. Boke sapa jenenge? Sapa Boke? Ibu. Tokti. Potok karo utik. Bapak iki jenenge Potok, ibuke jenenge Utik. Kowe iki njeblen. Lah kuwi lak padha karo Facebookmu sing saiki to. Apa kuwi? Bapakmu jenenge Bin. Bin. Kowe rak jenenge Pongge Atang. Atang. Pongge Binatang. Lah, aku binatang sebagai harimau nyakon dasu. Lanjut ke, yo.